Wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku Mbak Eka di channel Lupakan Mas Goblong. Halo pemirsa, ya request pemirsa nginep di sini kelakon. Nah gitu, epiak guys. Ya dek, gitu loh. Wong do masak. Mbak, Pak Sofyan wes. Yes, tuh. Jadi beres yo. Gorendok ya guys ya. Goreng telur dulu guys. Ya umumnya ngono Mbak. Tenang tahu. Pasti dia juga ada segini. Kucingnya. Rangkengnya yo nek ngono. Rangkeng kucing mbok ler. Datang ngono yo. Tak mbok tangi melok tangi. Ya naik mbok nek biah. Udah kowe ngira kan biah nek mbok biah. Ya iki yo buntute tangi. Sekilo yo yang ini. Wis enggak apa-apa. Jam 5 kok mateng kali ya? Iya, mateng wis. Ya, ngomong wis. Allah wis ora malih kok. Aku rasa ngono wis ya. Ayo sak menit. Yo tak masak. Kita kayak dulu ya. Bapak nek luang tumpluk-tumpluk nang karo bos sarapan. Lewat minggu mangan. Ini kan murah di Selawi. Zaman biyen ya, Mbak. Bener apa? Selawi 40.000 ya. Dan mulai. Iya, Nek. Ini mana sih? Ini juga. Ya, ya. Kurang. Udah jalan ini jengkok panas. Iya. Mancine kurang Dalam. Iya, kurang ya. Mbakku loro wae. Adek, mati sini. Enggak boleh. Sini. Panas, panas. Cuk. Jadi ya. Lucu sendiri kan. Coba ya. Coba kan kita ini sama saya. Ini benar. Jadi ngono ya. Jadi ya, ini jadi enggak. Ini kau apa? Permulaan bahas biasanya si ini nggak tua sampai lebih pinter aku. Orang ini ya kayak kenal nih. Kon? Eh mak, wes ya. Silat itu silat tuh. Silat bumbunya tuh. Nggak kok bang. Kelas kabeh sing potong. Tangune tak songo. Tangane tak benjone. Kelas. 15 iki. Tak iso potong. Gak sering lamai. Lamai apa, Mbak? Lamai, Mbak. Lamai panas. Enggak. Panas loh. Mak siletnya gak pakai mentol, Mak ya. Iki makan. Satu ya. Belum mancine. Tenang. Hmm? Ini, Bang.
Iya cepet ya minum sekali. Roas ya. 14 kali. 14 kayak plastik. Oh, ini isi pisan, Mbak. Mbak Isma. Ikane wes Dhewekno kene kene apa ndi? piye? Soale di Ayo Mbak, tak setengah Mbak. Wis iki. Iso tinggal sarapan ya Mbak ya. Isuk meruput. Kemelok ale unyil. Ki nyoteng Mbak Isma, guys. Tuh. Wah, aku mulai yuk. Tak buka no. Jangan itu ya jadi salini. Jangan itu. Aku mbak sampean wong rong glintir padha le Mbak yo. Mansak anone. Ater-ater sih. Iya jane wong tak gawani samir kok lali. Jangan etok lho Mbak Salini ya leh. Guys, Mbak Isma guys. Tak tetekno sitok karo jengane Mak Damis. Sego iki tak. Iki dadekno siji ngono. Iya, kok. Ah, wis. Makasih Mbak Den, tak lebokno sik nek dipangan kucing. Ya lebokno sik. Nah iki. Ya tak Pecah. pecah Mbak. Ya. Guys. Pas Mbak, ayo Mbak. Tambahan udah sak tendok. Ini wis bek ditimbui ya. Ini bahasanya rumah ya, Mbak? Bahasanya. Cek peteng nih guys. Ini setengah. Kene apa lihat kono? Lihat kono. Setengah burung. Mbak. Mbak. Beni. Mbak. Mau penyenau tamel Mbak yo. Mbak Eni. Mbak. Gontangi. Mbak. Orang mulai. Itu loh, kayak sego jangan mak nih. Jangan mak nih. Si. Asal ini gak bawa dewe. Ya, salek nambah ya. Sal ini dewe gak bawa. Mbak ini cek. Peteng. Ini tak suloi ini. Gak bisa buka nih, tak bukan. Piye Mbak? Enak kancing nih. Oke. Gak arah. Wis. Nek kanang Enak ning ndi, Mbak? Aduh. Iki. Dadah. Wis. Salinane guys. Oke. Heeh. Obokan akeh kok. Kalau ngisor, dawi. Iki. Ya wis padha ae pusing piye padha ae. Penting ada. Ombo ya. Ya. Jalan dikit. Saat ini. Ini lho kok dipangan kucing. Kucing guys. Aduh, Segono kok akeh Mbak piye iki? tunggu. Lah ki kira-kira tumbang kene wis ben wis balekna ya Pak. Kayak jebok piringe. Lah ki jebok. Iya jebok. Wis.
Ala peteng, Mbah. Teng Mbak, Wis. mari ya duwe. Wih, Mbak, balik noneh. Ndi? Jenggeli. Oh iya. Mendingane. Mbak wis ya. Saline pisan. Yuk. Wis. Pergi wis. Oke. Nuwun Mbak Di. Pikantuk berkas saking Mbak Deni merah. Oh, nggih, Pak Deni. Nggih. Oke guys, terima kasih nonton kontenku. Pokoknya aja lali like, comment, sampai keluarga Mas Goblong. Tak tutup dulu nak anak keluarganya mbak tanya sepuro sing akeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua apa yuk?